Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah Gusti, iki piye iki? Zaman apa ki anggere sore udan, bengi banjir sore udan. Ya Allah, paring ana sabar, marik-marik ya udan. Ngrandu banjir, mluro banjir, cepu ya melok banjir ya Allah. Wis iki ya sing penting budal ning pasar ya, guys. Wis bismillah, muga-muga banjir iki ora sampai munggah omah ngene. Wis sing diparingi banjir ya muga-muga sabar ya. Dadi resiki omahe iki lho. Wis seminggu iki cepu ya banjir terus. Kali kuwi yang gerbengi peres Iki make apa budal ning pasar guys seperti biasa. Wong tare sak mendina penggawane bakul. Angger bengi udan gluduk. Makane pokoke iki jane ya rendengan tapi sicok ya ora roh. Padha ora nandur popo sawahe timbir beruk. Ya wis oke pemirsa, aku tak mangkat nang pasar iki. Mumpung isuk isuk budale engko ya mbok isuk mbawan sak matenge guys mau mergawe aja sing penting mangkat nang pasar ngene. Oke, diawali dengan bantu Tripong Glowing. Lho keadaan desaku. Ora nek sini sawah. Padha buk kabeh. Lah piye angger bengi ya udan terus, guys. Ya wis pemirsa tak berangkat ya nang pasar. Wis ngono ae. Ndelok apa ning pasar engko? Tulaan apa ngono ae. Dalane ora nek wong sawah blas. Wis aku tak mangkat ning pasar kulaan. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga untuk dagangan oke. Wis tak ayo. Sayangku manisku. Ditinggal kene sik. Wis gak manten bae Bu Yati. Gak. Oh iya tai makan yo wis. Anu, aku pe masak taicun. Tinggal ewu Bu. Kamu tinggal sik aku gugur ning ngene. Gak wis toh, aku tak syuting wis. Anak gugup barang. Iya, Mbak. Nggih, nggih. Nggih, matur suwun. Dikulup apa disayur? Dikulup mawon iki. Iki ning dhuwur elakna wis, Tro. Mbah sego jagung nek temune ndi? Lha iku ning kono mang. Cek. Ini angsa. Nek sore tuku. Ipeku sing tuku. Piro? Gak apa. 500-an, Bang. Anu 250. Kowe kira ojo pengen kowe nek konten ngono. Konten ae kok. Mas wis sesuk kok wis mantep ning kene apa lumengan. Udang goreng kok gembuk. Oh. Udang goblok ora Campur ngono kok. Campur apa? Campur ndut. Kayak tahu sing kembung Lha mana? 1000. Kuwi ketoke. Kembung ae. Enek ngene sih. Lah nek taune iki kan isine rene, ora nek isine tak iseni bung lah aku. Tapi rak kembung, ora mlipit nek ada aku di pasal. Aku iso balik. Kalau mak sing rada mletungtung mak, aku kok kopong selah wong aku ndesi kok. Dimboi aja lali. Ini ora entuk telung dina kok. Ora wong soke nek sing ngadahi terus mangan kok. Apa nduk? 12. Ndang nduk. 13. 14. Telu 5.000 lho. 15. Nah, tak ibu coba. Telu ya, Nduk. Ya, makasih. Urung. Kembali. Kembali ya, kembali ke mak. Makasih ya, Mak. Sik urung golek sarapan rene sik. Besok ngene iki lek, kok jam 10 lagi mangan.
iki kok golek pantas apa ora iseng-iseng. Lah kak ini maksud. Telo apa? Iya, Cik. Kambak ora umane cah banget tenan. Wah, kembali mau 3 kilo itu. Kalau katanya larang angel gaweane pakai mulut kok. Wah, Wis sak pira, Mbok? 2 kilo. Ah, ndoke. Nyarutang dingi kae. Marani ojek ora. Jake Mas. Udah bosan loh. Udah aku jalan. Kon gawe dhewe le. Mas Brambang, Mbak. Iki bisa ditunggu enek. Kok Brambang gang selain? Apa Brambang? Sing aku lagi Mbak. Tambah. Sampai arung enek kok. Gudangnya matang separuh sesuk ae matenge. Kan niku suwo. Cuma dimasukkan. Kilo lambangan kene kilo. Kuwi tempene mateng ya sing godhongan kuwi, Mang. Tomate 2.000, Mbak. Anu ora duwe, Tra. Kuwi aku dibagi. Mbok, aku 1/2 kilo, Mbok. Aku karo bayar di ini aku. Golek cabai lho yo-yoan. Sampai ora enek. Mbok lho dinteni domblek kayak ora. Nyatang 5.000. Kok isu menya? Oke, sehat ya. Lepung berasnya cok ae, Mbak. Loro ya kena, Mbak. Kanjine seprapat. Lengane sadah. Wis. Gula pasir ya. Ya micin. Oke guys, pinangko pasar. Aduh. Dilanjut tapi ngadai sambel welut yo guys, makanya arep budal-budal. Iki ngadai sambel welut enak tuh. Setengah kilo.
Wis 10.000. Wis mateng kabeh tapi ya wis mendung kan. Ini ku mergawi kudu kon iki. Angger mergawi udan. Dan terus lah karate metet. Dadi temen. Untuk badhe 20 ra 20. Guys. Sing penting enek untunge timbang nganggur. Mas Aris. Oke pemirsa, jadi nanti untuk badi 20 guys, lumayan tidak nganggur. Oke pemirsa, tak cukup semenai kontennya, aku Tanjang Budal. Setelah udan ya cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten nanti jualan. Oke, wassalam.